Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Ketok aku sirep karepe dhewe. Nyaut melutno tengah blumbang anake semaput ketiban kelungan. Pirang pintal bobote lamun. Bareng kentonge yo pecah gelondong banyune utang gelondong banyune utang makne rame tapi gak kenal lolo bapakne wedi sing tanah wetane omah bareng keadaan aman bareng keadaan aman kira-kira jam loroan kira-kira jam loroan metu nang embong katrit senteran lolo mlaku ngedul lo tolek sasaran hup eling nok pertelon nengkok eling nok pertelon nengkok sebab awane ngiting arek wedok sebab awane ngiting arek wedok gak kenal arek meru omahe tok lolo masih ayu tapi arek lola lolo terus buka lawang pawon terus buka lawang pawon ketatap cagak nibani kemaron ketatap cagak nibani kemaron bareng maju nicai titik babon titik papan kabeh kabur disangka noyo jerangkong titik enek padha buyar titik enek padha buyar kabeh ucul metu nang latar kabeh ucul metu nang latar dheke wati mlayu kasasar apese awak lho nobrok wong budal nang pasar sing ditobrok jeplakan sing ditobrok jeplakan dheweke tiba cengkelangan dheweke tiba cengkelangan terus mlayu tapi gedang lolo tiba mangkurep dadak kejem long blombang namung semanten sairan kula salang boten borong kares ya mikir parikan anyar sampai ngenes ini ini kurang 3 dina wis wangen-angen gak turu gak melek kaya mikirno arisan lagi apa ditundung wong wedok kon golek objek tapi aku wis tau ngomong wong iku akali sing penting lek bondo okol sora awak iki awak kuru kadek okol remek nah lek awak kuru ning pikiran kudu urip lho ngene ya apa nah lek nyambut gawe situk tok ana mampete yo khayal aku oh, kadang-kadang yo anu yo nggo kendang barang aku tapi apa eleke wong pancen wong dodolan kadek kendang saiki paling enggak iku 75.000 kayu nangka le njaluk tak dol sakmono kae kira iki kula apa ki bondo awake iki bondo dengkul ya sing ndrending pisan ngene
Iki lho sing jange teko iki jange lho gawe apa iki jange. Dadi barang durung teko wis mikir mulai saiki apane gak ngenes. Ana sing ngomong arek iku penggawene enak tapi awake kok kuru. Nah ya op. Perkara mikir guyune wong sing iki lho. Renyai lek guyu seneng aku wong situ pendek wis ta. Wis ndi-ndi guyune nyolok dhewe wong situ. Lho. Cak war. Halo Cak. Lho. Wah, Iya kon. suwe gak kepenak. Ngomong ambek kanca biasa ae ta. Mumpung gak ono basman. Ya apa? Waduh. Kayak karak-karakane sing kok gawe ku apa ae? Lho ndak arloji. Celana, kelambi, Sarung. sandal japit, sabuk. Boleh kayak leang-leong bener. Lho penggawean lawas. Oh, Rombeng lho. tapi gak ono elek nyambut gawe ya. Lho ya apa mang kepethuk arek sekolah. Ya apa Jan? Aku disemoni gak ngerti aku. Ya apa Jan? Wadah pengungsi Vietnam katimu. Oh, wah, seneng ngono iku Cak. Berarti sampean oleh perhatian. Panjenengan wong golek perhatian kudu ngono Cak. Kudu ngono. Dadi meneng-meneng pinggir embong bengok-bengok Cak ke wong ro ngono lho. Meneng-meneng kayal-kayal ngono lho. Cak oleh perhatian. Kok malah kaya wong sampel lho. Ya apa sik mumet nduk gembong ae. Ngalang-ali ta? Ngenyek Lho gak ngono. Nggon peno gak mesti lawan tak goleki gak ono. Ngalang-ali ta? Iya nang tembok, ya nang pasar Kupang. Ya pokoke gak nganggur Cak. Iya. Lho, sing penting objek lho. Bengi ya sik nyambut. Sik nggo lampu ae kok. Lah nyolok kodok apaan? Wah, niku. Gak apa-apa tak koncoku ya nyambut gawe ku ya dadi lan enake. Lho lak gak apa-apa ta? Bengi ya buka lho. Buka. Meneh buka meneh. Oh iya. Apa sing kira-kira nang awak iso enak lho? Jamu apa? Omonganmu kok minclek sih kon niku. Lah buka apa lah ngono? Lho artine ku ya eberan. Oh, bukan nang pasar sore. Iya. Waduh sing iki apik rek. Sing lorek dondomane sak buacek iki. Tembelan coy. Tak simpang-simpange cek kepethuk ae kon. Tapi ya rega nggo rupa ya. Lho, Lek sing iya. foto anyar ini ya mesti larang. Lah lek sing dondomane akeh iki mung dikekno aduh. Ada apa? Kena 200 yo gak arep sak lek iki. Oh niku daganganku gak reme-reme lho. Wah iya temenan rek. Barang antik tok. Lho, masih gak anti kowe iku ya keadaan 80% lah. Iya. Sik sing oh iki woto. Ah kon niku. Sik oh lah sing bolong kok tutupi. Lah muni woto-woto sing bolong ditutupi. Oh niku. Oh, lah iki sarung iki pira rekan sarung? Biasa lho. Ya 1.500 ya 2.000. Oh, brek sarunge putih dondomane ireng. Tadi kelir ah kon niku. Kelir. Kayak semut ngrubung gula ae. Iki pira iki? Kanggo anakku cocok iki. Ya. Anakku durung sunat hari sian. Ya apa? Jangan tak sunatno ngenteni sarung teko peno iki. Ya sumbanget ta sarung situ-situ. Lho nyunatno anak kon tukokno sarung rombengan kebajut kon niku. Mau sepatu iki tepak gerendeng-rendengan, tapi masih sing sisi nandi iki. Ya, Pak. Iki nemu tak kula. Enggak ana wong numpak kijang kari mang. Omonganmu. Tapi bareng ngono akik bareng digowo. Lho, aku iki sak ketoke mripatku tak tuku lho. Sampean simpen monel. Monel. Kon ro plintingane kiri iki. Roto ndek embong tak jukut tak dol kok. Bacut kan niku. Ayo kan eleke cak menawa ngono. Apa? Waduh sepating brentol rek. Opo iki? Ku tanganmu iki Caplak iki. gane kecubung iki pira kecubung? Kecubung nyek iki. Apa? Kecubung biasa ngono akeh biasa iki. Lho, akeh apa? Iki akeh nanas-nanasan ya ono. Ini Tapi lek digosok kok ngilap ya. ngilap. Ya, Pak. Kok duduk akeh wong isine asem ngono wae. Ojo mbijuki kancamu ta. Ngono pancet ae peno iku. Lah coklat-coklat titik gak patek ketara. Dodolku bengi lho. Oh. Gak tau dodol timah. Nyimpen timah. Ya, Pak. Timah. Lapo aku dodol timah iki. Kon niku Lho, masamu pabrik ta aku. Ana paribasan tukang gak duwe apa jenenge jare wong-wong tukang gak duwe Gak tatah. duwe- Iya. Gak duwe. Padha karo Pandi gak duwe caluk. Lah iya. Yo wong dagangane koyo ngene sandale. Yo apa sak.
Ya apa wis miringi gak karuan. Ekonomis. Sandar loro sok miring ngarep nang mburi. Winginane tak sulno entek 7.000 ngisulno tok iki lho. Apa iku kulit apa iku? Ya kulite babi. Aduh. Ngene sak ya, aku ana perlu karepno. Iya Iki lak iya. ngene. Bojoku ku ngilangno arlojine tanggane, arloji wedok. Terus Dikon nglirone lah aku mau dipesen cak lek kepethuk cak war beke ana arloji wedok sing regane paling top pokoke. Lek rega 50.000 wis gak patek gelem bojoku. Pokoke golek gelang sing 2,5 juta atau 4 juta. Karepe ngono. bojomu saiki duwe pabrik ngono. Ngajeni wong lanang. Lah lek arloji larang waduh bojone wartolo nukokno arloji tepak ini. Lak ngenak. Iki rega piro sih? Iki ana sing 40, 60. Niki ana sing pandomi 20. ilang iki. Ya apa? Pandome kan blas. Ngenyek aku kan iki. Oh, iki apa? Saking cilike gak patek ketara. Wis telu iki rampetan ya apa? Engko bojone dulurku siji, engko tanggaku siji. Telu sing mesen iki. Nek iso wong sak kecamatan tukokno kabeh. Lho gak apa-apa lak padha nyambut gawe aja. Diukur kekuatanmu. Kon niku iso nukono bojomu loro tah nglironi wong wek tanggamu sitok ngono ae lho. Berarti telu ya. Iya. Engko sing situ tak kena dulurku wis pira rampetan telu iki? Wis aku iki gentenono ae wis. Gak ngamek bathi aku. Pira? 75.000. Telu. Iya. Gak kurang. Gak. Ubek menawa bathi ojo bathi titik-titik ta musuh aku lek musuh liyane gak apa lek musuh aku wis kari-nari peno njaluk bathi pira. Kon Wis ta. kon ngejokno aku mburine mesti gak enak iki rasane. Aja titik-titik kancane kanca lak wonge ta. Iya. Sampai kancane wonge aku. Enggak padha karo semboyanmu ya tak gawe. Lah iya. Dulur timbang dhuwit tak pikir-pikir ya abot dhuwit. Ayo kanca wonge sing penting lak duwike. Iya. Piro kira-kira wis ta? Ya wis 75 lah. Pas Aku gak ngamek bathi wis. Wong Lah ambek iki kanca ae. tak gawone dhisik ya. Iki ana duwe 5.000. Iya. 5.000. Iya iya. Tapi duit 5.000 tak silih dhisik. Ya. Lho kon niku nyili aku ta. Kon njaluk aku. Lah ya duit tak duduno tak silih dhisik ngono lho. Ngawur tak gawone tak ge sangu, perkara duit gampang. Wis jas iki kawin. Yo bocah jas anyar iki. Benar ngene lho. Oh, pokoke tok ya aku bareng jas-jasan. Biyen karo saiki. Lho saiki tambah nemen saiki lho. Lah iya. Nemen sampel. Ah ngono, duit iki tak ge sangu ya gak tak kekno, gak sida tak kekno peno, arloji tak gawa. Lah jas iki minangka anu ta kepercayaan. Kanggo kepercayaan. Menisuk aku ngeterno duit karo njupuk jas iki. Ya. Iya iya, heeh. Lah mana lek ana duit 10.000 tak gaene sak. Ben ana duit nganggur ya. Kon kok ngreni ae sih lho kon. Wong kanca lek ndisi ngono cak, wong ngawur ae. Aku ya gak patek isoan. 5.000 kas. 5.000 ya. Berarti kabeh 85 lho lho. 80 ta 85. Lah mancing 5 saiki tambahi Kok 5. mang dhuwitku tak jaluk. Wah, iki kate nyatek aku iki. Ngawur ae. Kok eling ae ngono lho kon niku. Dhuwit jange tak Dadi kabeh 80. 80 ya. Cak ya. Iya iya. Aku tak rono. Wis gak Temen usah lho, lama, ayo. Iya iya. Aku rono ya. Tak tinggal ya. Iya iya. Wong ngono gak kenek rezeki. Wong ngerombeng gak lamis lambene ya apa. Tukuku piro? 45 tak dol 75. Lho Ri. Ngomel ae. Iya. Ya apa rek kabare? Objek apa iki? Biasa war. Oh iya iya. Wis gak lali biyen nyambut gawe biyen aku. Materialan. Iya. Ya syukur. Ya apa keadaan saiki? Ya laris, saiki pembangunan kan meluap. Meluap iya. Kampung, desa wis dibangun kabeh. Kabeh. Dadi kabeh ku nek mbutuhkan bahan material langgonku kabeh. Ya syukur tali. Iya kon klambingku kurang perangkep iki jange matek ta. Ngomong titik tapi nyangklaki kan. Lah iya wong hawane panas ngene kok klambi dirangkep-rangkep ngono ya. Sing ngrangkep-ngrangkep iki sapa? Lha ndek pundak, ndek tangan iki lho Ri. Lho iki pundak. Oh, gak metu udan-udanan iki pancen Lho, hawa-hawa enggak, dingin. nyambut gawe biasa. Oh iya. Ngerombeng. Ngerombeng. Lho bekasi dagelan iki ngerombeng. Wah berat tar. Berat. Mudune kok nemen kon. Aku suwe gak kerasan di Surabaya. Kon iso umum lho, temen umum kon. Kok bare kok melorot ngerombeng. Kayak aku lho, Wak. Disampen gak apa-apa. Kayak aku ngene lho, Ya, prei apa? nang seni terus saiki aku buka materialan Tadi dhewe. galangamu ya kuat diri. Oh ya apa winginane aku kan ngingu wong enem aku. Kuli kon ingu ya. Ya siki lho tak bayar nganggur ngono, Pak, golek wedhit tok. Oh iya iya. Iya, kali berantas iku biyen kok
Keduk jero, Oh, iya. dikeruk kapal keruk. Iku wedine iku disetor nang nggonku. Bareng kon unggahno Numpuk no iringan omahe kok, War. oleh pirang atus kebek. Waduh nek 75 gebek. Mbok. Tapi ngene kan udan. Iya. Udan nyaran iki. Heeh. Beres wis. Encane yo koyo dipuh. Wong wedi kena banjir. Iya. Tak delok wedi tak balik nang gone dhewe-dhewe. Kari kijinge tok bae nggonmu ono butuh kijing. Ya apa? Kijing remis wae. Butuh sompil ki nyulak kon ngono. Ya apa? Ngerombeng ya apa? Badine akeh ta? Lumayan lah. Ya ono rame ya ono enggak. Oh, terhitung tak jual beli ta kan? Lho iya. Oh. Apa? Ono sembarang wong butuh nang kono mesti kon tuku. Ojo cacak teko pakaian. Iya. Kon ro ndase doser ya. Nek Doser. pinggir rembong sing rusak, ditawakno aku tak tuku. Oh, golongne motor traktor barang. Lho ya apa kon Iki kok ono ember barang opo iki? Ya, Kok ono ember barang. lah nyiram anakmu ya. Lapa aku men-men nggawa ember iki. Lho, iki lak ngerombeng ta kon iki. Wadah. iya. Kon ngerombeng stanmu nang ndi? Kon iki stan menetap ta kon nduk? Ember-ember tuku ngene. Lho kon niku ya gak mesti ndelok pasar. Mengganggu lho ya, mengganggu jalan aliran lalu lintas. Lho masuk aku ketik tak eber terus aku leren ngono enggak. Ya mlaku kaya ngene iki. Dadi kon niku ya jual beli mek mlaku nggawa hak meniki iku. Iya, iku lho Mesti tak, sapa kon niku- ngegek ae kok. Pindah omah kon iki. Ngomong-ngomong nyambut gawe kaya ngene kon ngomongno nek aku pindah omah. Pancene iya, wong ngerombeng kudu lemes omongane. Lho ya apa? Goro tapi sembodo. Temen. Kon kok medeni penggawe aku sih kan. Aku ingin aku bujukan nah. Iya. Wis kancamu dhewe iku. Tanggaku iya ya. Iya, barang nggo sepeda motor jangan tak tukarno knalpote. Oh iya. Mriki Mas. Niki lho murah. Sak masange mawon. Ketoke putihnya. Iya, putih gres iki kok. Iya. Wareng knalpotku tak kekno, kek knalpote ngono ya. Iya. Pinten, Dik? 7.000. Bantak takon tuku. Berapa ini kok? 4.000 jarene. Ya apa, kena 7.000 mek knalpot situ. Ketek. Lah kon niku nek tuwuk ngono waduh samu gedhe war. Kon yo Iya, teman-teman. golek delangung sing padang, Dik. Aja golek delangung peteng ae kon. Anak ngono, aku gak nyambut gawe ngene terus keluargaku jaminan. Tanggung kon. Lah aku jamin keluargamu aku familimu ta. Oh, kon niku aja royal ta. Sing royal sop. Kok tak dhisik. Kon iki kancaku ta mara tuaku kon iki. Aku iki ngandani kanca kan ono apike. Kon wong siji kele-kele lho ri. Seneng delok gak seneng minggat to ri. Wah, ana wong ngerombeng kok mangkelan sih. Ya gak mangkelan oleh mengilokno kaya ngono arene. Ya gak perlu mangkel. Awak dhewe kan tembung guyon ta. Nek kon gawe masuk hati, pikiran. Aduh aja kakek ngomong war, anakku butuh rok, butuh kathok ngono aja takon wis tak drop ah. Ya. Ya, tapi wong ngerombeng iku kudu jempolane kudu mijete sing nemen. Temen. Lah kok ngono kan? Ya apa nek jange dipilih wong sing bolong dipijet ta. Lho, iki celanane sapa didol kene kok telung perapat iki? Ya biasa ri kok ning wong potongane wong iki selera lek dhewe-dhewe ya. Ya ana cilik, ana gedhe, ana tanggung. Lah iya kok potongane sak ndukure dengkul ngene. Iki lak model arek nyar-nyari kita. Oh, iya ya. Jepang nek rene kok lak mosok celonoan arek. Mosok Jepang nang Indonesia ngerombeng lho ya, War? Modele celonone iki lho. Oh, iya. Nek sak nisore dengkul. Hmm. Dadi ditiru di Indonesia gini. Iya. Nah, iki men tepak ndandakno gak seneng didol nang aku. Murah. Piro? Murah. Piro mah 800. 800. Lah iki gelem mo. Di pasar Murah mah kayak ini terpal ini. duduk terpal iku. Lah wong kandel gini. Omonganmu setengah bago iki. Oh. Iya. Aku nggonku ono wong bodo tuku nu. Apa? Kodok. Kodok tapi teko Kuningan. Oh, mboh, iku kanggo benda-benda antik. Iki Iya. sing tak golek panjen. Oh kan golek benda antik. Lho ya apa? Kayak piring kuno ngono. Belum. Lho iku iya cocok. Oh, sepeda kuno. Sing kuwede dukur ku lho.
Rudone kuwedi kok lho. Ojo diterusno gak enak omonganmu kok. Lho, nek gelem nggonku ono. Akhire kok tutupane kon gak dolek dengkule wong kuno ah ngono. Mesti ndek kono kon niku. Iya sing ngomong iku sampe guyon sampe rokok-rokokan, Mar. Rokokno dhewe. Wah, iki ana rombengan. Masalah iki jas sapa ngon kae? Lho, jas sapa ya jasku rik. Iki sing tuku mulai sungkan, Mar. Lho paling titik iki nyang-nyangane 30. Iya sih nonton. Nek gak swidak 50 Sih, gak kene. nonton. Kon tuku ah, nek kon kira-kira Dhisik tak oleh tak oleh. Tak remet lho. Ayo. Ri. Ayo. Lho, wulune lak merotoli lho. Oh, kon niku. Jas larang-larang ada. Iki jas teko luar ya? Ya, Pak. Teko luar ya? Iya. Paling teko Inggris iki. Iya. Heeh. Teko Inggris iki. Waduh, kancing bahasa Inggris iki kancing ya. Ya, Pak. Bahasa Inggris iki. Bahasa Inggris ya. Kancing. Kancing. Heeh. Lho bening. Oh. Iku kok bahasa Inggris iki ngomong awak dhewe iku. Iki lho, iki jasku iki. Kok iso ngarani jasku kan iku? Wis tak coploken. Wis gak iso. Teko sapa iki jas iki? Oh, teko Kartolo. Lah ya bener iki lho, tengerane ono iki lho. Lho tengeran. Ndukure sak iki lho kena sambel iki. Jasku iki. Kon iku nek mangan kaya arek cilik. Wis tak teko tolo ayo, sumpah. Ayo Lho, sumpah. pancen takoni nek teko nggone tolo. Nah, iku apa iki jasku iki? Barakan tolo ku nang nggonku bojoku kena sisan 5.000 ta no. Dirayu. Rayuan terminal ya. Kena 5.000 bojoku. Sapari. Apa? Ojo rame-rame ri. Apa? Aku yo kenek ya ri. Kon kena? Luar loji 75 telu. Kelangan duit Wis, 500. saiki ngene ae. Ayo golek tolo wis. Sing penting Diurus kon soalnya kon jas iki. geger ambek aku ya percuma. Ah digolek rono. Ayo.